Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam takzim sangkire majelis zikir lan sholawat misthaqul qulub padhe pokan Giri Nawa Nusantara ingkang susukan banjar negara. Alhamdulillah sak menika ing sonten punika Mbah sampun wonen makamipun niku eh, Syekh Abdullah Syarif Mutawil Raden Said Kuning Kutawi Syekh Kunci saderengipun salam takzim dhumateng niku para sepuh pinisepuh sepuh kasepuan ingkan pun sepahaken wonten Dusun mriki, desa mriki, kecamatan mriki ugi sak bidulipun. Ugi salam takzim kalian ingkang anggadai majelis zikir lan selawat wonten pundi kemawon. Salam takzim dumateng para sesepuh ingkang kakang saha kula sadong salam, salam taklim dumatang setoyoh engkang anggadai komunitas kuatan kumpun dikimawon salam pas durulan sangking komunitas santri beli kumpul susukan banjar negara salam ugi dumatang percinta alam salam dumatang sarko komunitas ije ugi salam dumatang engkang hukuk dumatang silaturahmi dan ugi sejarah kubur. Monggo sami latihan khot dumateng ziarah kubur. Awak dhewe niki dereng lanat napa-napa, awake dhewe niki angenipun gedhung dereng saget dumateng Gusti akarya jagat, Gusti ingkang ngawales lan Gusti ingkang ngawinasi. Ananging mbok menawi saking ziarah kubur menika tawasul kula panjenengan sami dumateng Rama Byung, dumateng Simba, dumateng Punyu dumateng canggah ugi dumateng samudani pun minggah dumateng bapak guru kiai kulalan panjenan sami lan ugi otomatis minggah dumateng bapak guru pun kulalan panjenan sami saat peminggah insya Allah barokah niku badi kebekat Ingkang kau lopat dos namung saat pas duluran wonten gih menikos secara lahiria lan ingkang dalam pat dos Wonten yang jarak belum niko namung keberkahan, dunia lan kepertahan akhirat selamat dunia lan ugi selamat akhirat pramilo mbok kalres sinar kemawon ingkang nembi mawon perjalanan tumbuh rembang lan ugi wonten sekitar karangturi monggo mbok menawi wonten keretak ing mana kalau dagangan modal pada siar kubur wonten yang menikah Raden Abdullah Saleh utawa Shah Saleh utawa Shah Kunci. Bekaten anggenipun kalemate dumateng Panjenengan Soma dalem dalam waget matur sinten beliau ingkang waget aweh pangandikan yang mriku juru kunci utawi kasuwun-kasuwun ingkang wonten Karang turi brebet lanang sak iki Salam semangat, salam fakta nyata realita. Orang orang urip tanpa sanjungan, orang masalah tanpa pungkasan, neng judulnya tandang butuh nyawa. Afwan jidan, assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Niki sedere ngelebu makam. Lokasi nggih wonten makam-makam umum. Niki makam-makam umum. Lah, niki Kali Gede. Iki. Niki Kali Gede. Pokoke asik kagem kula panjenengan. Mudine ya jamasan niki selfie-selfie. Nggih. Niki tetap bersama. Niki Bismillah makam makamipun menika Syekh Unji. Niki alhamdulillah sampun bersih nggih. Waune kathah res-res. Tapi bismillah ganti nyapu-nyapu big ingkani ingkani sak mampune sak sampunipun niku makam Makam Syekh Abdullah Syarif Raden Said Kuning. Bismillah, Niki makam itu. Niki kunci terbuka nih. Nah. Niki makam itu. ini benar makamikun kak Demi Sayyid monggo sini kemauan tingkang kaleras lewat wong kumrembang kakak kalus makamikun Raden saya Kuning monggo kalgan pemegal nyabung barokah kali dia garwo putra sak dunia pun ini alhamdulillah dah pelangkun sampun dimuji makan pun dia barokah muka pun paringi barokah dunia barokah akhirat, selamat dunia selamat akhirat warga dikantuk kaliberen jemaah bingkitantu ugi wikik, kaliberen sedaya ingkang caket ingkang caket gumatan kawula nggih mugi-mugi bingkitantu sedaya muslimin muslimat ugi bingkitantu kaliberen saking sinten saking rama piung kula simbah kula guru kula ketemu kalah kula guru-guru kula dan guru-guru panjenengan Sami kami hingga kembali guru-guru yang alim alama insya Allah tetap menyambung paseduran senajan kurang paham lan kurang sepaham tetap dalam tujuan silaturahmi maklum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunia waddin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Dumateng para pemirsa ingkang tansah kula hormati sedaya para sesepuh pinisepuh ajeng sesepuh lang kula-kula ingkang wonten Krembang utus daripun ingkang tansah kawula hormati. Ugi tansah kawula takzimi. Jaya para kasukuan ingkang wonten dusun mriki, desa mriki, camatatan mriki ingkang tansah kawula takzimi. Sedaya para sedulur ingkang anggadai majelis zikir lan selawat wonten bilih ingkang tansah kawula tesnani sedaya para komunitas teng pundi kemawon ugi kang tansah kawula tresnani sedulur sarkop ing kang tansah kawula tresnani komunitas wonten pundi kemawon ugi kang tansah kawula tresnani dulur komunitas kijing dawuh tur kijing kanten sakulo hormati sorot nuswantara di mana saja panjenengan berada Ingkang Tansah Kaulo kurmati Uji juurr pecinta alam tetap dalam fakta nyata Arialita tanggang unyawang Ingkang tansah Galo Tesnan Alhamdulillah ingsah punkah dalam sampun sewan wonten makam Ipun beliau makam Syekh Abdullah Syarif makam Syekh Abdullah Syarif Said Kuling wonten kembang niko makam pun boten wonten tujuan napa napa. Asline dalam niku namung seneng. Dalam kalimat yang sama wonten YouTube ingkang sampun dalam upload sami mawon dhewek mriko remen utawa seneng. Seneng ziarah. Seneng tilik-tilik sedulur silaturahmi wonten daerah-daerah tempat dimana mana ada makam kasepuan di situ Mbah berusaha untuk silaturahmi. Setelah itu baru berangkat ke makam-makam terdekat termasuk makam-makam leluhur membana wafat hahazal koryah di makam-makam cikal bakal yang ingkang mbah soho yang leluhur samudani pun wonten mendiki kaleres wonten makamipun ipun Makam Syekh Abdullah Syarif Raden Syed Guning, Wonten, Rembang. Mbak Wonten, panjenengan Ingkang, Leres, Yemeniko, Lewat, Daerah Rembang, Caketkali Makam Yemeniko, Syekh Abdullah Syarif Said Guning, Monggo, Mbak Wonten, Kaludangan, Wagdal, Aturi, Yemeniko, Ziarok, Wonten, Makom, Meniko. berkah nganggo yakin ananging yun sewu dalam perlu aturaken wonten youtube ingkang sampun dalam upload saya suan makom ziarah kubun wonten perkecamatan perkabupaten perwilayah ananging yun sewu ampun supe atau kesupen kalih makam leluhur diko sangking ramah byung. dikunjungi ziaroi makam simbah dikunjungi di makam buyut nih, di Ziarawi syukur ketemu makam canggah ampun supe kiai dusun engkang mulib aleba tak sak jim, polorum dalam nate menika wassalamu wawu alif lam sin pejit patawas sin patasa lam patala mim bindo mamu wassalamu niko kiai keindusun ingkang mengenalkan dari dasar, ingkang sambun sumari Ziarawi Engkang tasih dipun paringi berkah umur mini payane di menika pikantuk barokah. Mangke suwane wonten makam-makam Blintunipun. Salam pas salam bagi para ingkang remen ziarah kubur. Pun mengeti mawon mbok bilih saniki awal akhir wonten pematur kawula ingkang kirang pas kirang sopan kirang adat kirang trapsilo, ingkang ganggu dalam menyun pangapunten ingkang tanpa kepindahan dumateng panjenengan sami salam fakta nyata realita semangat dalam biara kubur salam pas kuburan dunia nuswantoro sangking masjid dikir lan solawat kulu padepokan girinawa nuswantoro salam tandang budu nyawang orang nono urip tanpa sandungan orang masalah tanpa pungkasan judulnya tandang kudu nyawa jadikan solusi dan jangan menjadi polusi afwan jidan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh